Sarip, en sarip, en encok, kaken en wiki. londo ya en. En sarip, en kamu en jangan lari sarip, sarip. Aku diuber-uber bangsa Walanda, Pak. Sopo sing nguber-nguber awakmu? Londo. Aja kuwatir nek ana mbokmu iki ben pendekar nak. Apa iya, Pak? Iya. Kon gak lali ta? Gak lali, Pak. Ajari. Ya iya, Pak. Aja wedi lek ngelawan londo nak. Iya, Pak. Awakmu nang mburine mbok, engko lek londo rene tak adepan. Iya, Pak. Lho, kowe sapa? Aku pai dirip. Saiki awak dhewe damai ae rip. Demi membela keutuhan bangsa kita. NKRI Harga mati. En sarip. Mbok kuwi, Pak. En opo iki en omae